nentremke rasa warga masyarakat ing Mancanan lan kangge jampi sayahipun para panitia lan Pak Lurah. Ya, Bu Lurah karo ibu-ibu sing leladi masak ana mburi barang ya mak diaturi. Ngono kuwi nggih. Monggo Bu sukses lae. Suarane isih bantas kaya ngono ya Nak. Isih banter kaya ngono. Cara son ya son borek iki. Mergo kaya ngumbulke tindho. Lek nyuwara bantere kaya ngono ora lek kentut lho. Ayo ngene. Ngono rasa dirembuk Mas. Tapi atiku mau keloro-loro. Dek sore dek mau atiku sakit. Ada apa sayang? Apa tumon? Wong aku ki karo sampeyan iki mesti sarimbit. Sampeyan nang angger arep munggah panggung lak mesti tak dampingi mlaku bareng. Lah kok aku mau ngerti-ngerti mbok tinggal dhisik ning panggung, aku bingung ning mburi goleki sampeyan. Tak kira lak ilang dicolong ibu-ibu laden. Tiba wis munggah ning kene. Lah tak kira jenengan wis munggah dhisik. Wong biasane nang omah sing munggah dhisik lak sampeyan. Mboten Pak, tegese omah kula tingkah, angger salatnya teng dhuwur bekasi dhisik. Ayo Pak rene salat. Wong erung dadi kok disalah. Nggih, kula seneng banget dalu niki Pak Dalang. Nggih. Warga masyarakat Macanan mriki jan kuatah tumplek-blek mresani wayang. Ketokaken warga mriki niku budaya sanget. Antara warga masyarakat kalih pejabat sami dados setunggal, mboten wonten ingkang padudon, rukun sanget. Eman-eman lek wayangan mung setahun pisan Pak Lurah. Lah kudune? Nggih, sesasi pisan ngoten lah. Kok sesasi pisan nek nganti Pak Jarwo sesasi pisan wayangan mongko diragati dhewe, engko ngarepe Pak Lurah ditulisi Lurah Sida Ludes malian. Setahun pisan muni wis apik, 2 tahun pisan wis becik sing penting rutin ngono kuwi. Ning aku mau ning mburi daleme Lutfi kuwi rangan Bu Gesi. Pripun? Yakin demi Allah. Aku lak bar mangan bar kendurian karo kanca-kanca to. Enak apa kuwi ingkung mau aku melu mangan ning kono tangan lak reget. Lah ning sanding apa kuwi jenenge kerang kuwi lak enak ning botol ijo. Biasane lak kuwi sanlek apa ngono to. Nggih. Ngono to. Lah tak bujuk nih Pak apa pertalit. Tujuannya aku rapas ngerokok, yang ngerokok iso bel ngono tanganku. Lah nggih kok saged to Pak Lurah? Kok temen kuwi enten pertalit kagem menapa Pak? Lah iki ra ngerti. Pak Lurah iki teke pirang-pirang kok ora. Regame pirang-pirang kok ya mulo ora aneh ramukal kaya ngono kuwi. Nggih. Nanti sepene sik pinteranyas ngono ayo. Ya sabar nek tak kosoki sayang. Wis tak kumbah tanganmu. Ya kudu Mas. Nggih. Terus ki ndak kelangan ngono. Sandang kelawan
milik ora bekesi karo daleme Mbak Lutfi, iku putrane Pak Lurah sing barep. Mburi kelir lho. Kaya kraton to daleme. Nggih, milik banget. Lah iya iki mungkin iki pas iki pendopo sing kayune kaya ngono gedene. Tur yo jati, ruang tengah yo jos kaya ngono. Nek kok takon bareng nang kamar mandi aku bareng yo bingung renek ciduke lho. Sower. Lah nggih sakniki kan sistemnya shower to Pak Dalang, modern ngoten lho. Lah, iya. Panjenengane pancen yo desa tenan kok isih. Benar tenan. Wong goleki nggen iso malah kaya pertalit kok aja. Iya. Sandang kelawan lelagon dangdut slow ya kuwi mawar kuning. Ini adalah doa untuk warga masyarakat Macanan. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa malam hari ini seluruh masyarakat Macanan tetap harum dan indah menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Monggo mawar kuning dados.
Yo nanjake Mbak Mimin Apri men jumeneng. Ya. Turi